bisa ngrusak pikiran aja diteruske mendem merga ora ana untunge yo cepet marenono mendem ben dawa umurmu kae kanca-kancamu akeh sing padha kelempangan akeh sing padha kelesetan ditumpake ambulan yo wis cukup anggonmu mendem yo wis cukup anggonmu gendem yo mari yo leren-lereno aja diterus-terusno asik just tutupen botolmu tutupen oplosanmu mana nyawamu aja mbok terus-teruske mergane ora ana gunane tutupen botolmu tutupen oplosanmu mana nyawamu aja mbok terus-teruske mergane ora ana gunane oplosan loro Mas Romi dikumpulke kancane dibuka oplosane diombe rame-rame jarine enak rasane among siji diputer gonta-ganti kanca-kanca ngenteni tiba wayahe dijoki jarine krasa mumet ning awak krasa anget apa iki sing diarani wong mendem lakune sempoyongan ora ngerti yen jeblongan tiba mabruk dadi gotong-gotongan awak wis lemes duwite ludes urip tangsahe saya ngenes mbok dipikir-pikir ora ana untunge cukup ditutup oplosane tobat tutu soto babat kapok jomong kapok lombok wiwit dino iki mendeme dikandeli mugi Gusti enggal ngijabahi दिला गालिया मैंने तुमसे प्यार करते तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार करके दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार कर